Dumateng ing panuwun dumateng pambiwara ingkang sampun maring wedal dumateng kula kawilujengan karayon. Dan kapakas warasan kita mandu wonten usut sing kandika sami dalasan kula sarta sarembungan purwakan atur bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dumateng para muni sepuh sepuh. Sesepuh ingkang agung mastuti dumateng pembayan ingkang utami ingkang pantes sinupa ing pahormatan dumateng para tamu. Kakung saha putri ingkang pantes kehormati maliginipun kadang-kadang merda muda taruna ingkang tansah kula tresnani. Saderengipun kula satasroman casugoto lipur wonten kersa sing antika sami ingkang sepindah. Monggo tasane terus puja dalah puji syukur wonten ngarsa dalam Gusti Kang Maha Agung ngawiting pundi kesempatan ingkang sae. Dalu menika panjenengan sedaya lan kula Demak Kempal. Manunggalnya wiji kureosa keluarga ageng Popo Soekarno Ibu Sugiyatmi wonten ing Padukan Banyudana. Mojodaya kedawuh sragen kanthi wilujeng kalisnir ing sambikala boten-boten alangan setunggal punapa-punapa hajat sawi kados wonten ing ari kaliyan dalu menika kala wau sampun dipunaturaken dening Bapak Pambiwara dhateng katun Bapak ingkang manem Bromo Pambagiarjo. Jejeripun MC boten sah ngambali atur malih ingkang baken casugoto lipur ingkang jumbuh kalih swasana. Dalu kaliyan warga ageng Bapak Soekarno Gotrah kula soni bali kadang-kadang musik 99 mijil salan ngijo kedung waduk Karang Malang Sragen. Kaso kapimpin dening Abah Sentot Hartono, pangripta gending utawi lagon lagu Mas Bebek Melodi ugi sak kanca termasuk aku. Sadereng pareng sedulur teman tamu kula tepangan vokalis ingkang sampun kepareng sowan wonten sot sing kandika sami wonten cacah sekawan ingkang tasih prawan danten nalika jaman lair. Urut saking wiring Mas Madam mriku kilen nggih. Kilen mriku. Urut saya mring kalian kiambak. Ana kalian kiambak mriku niki pun dulur danten pun saka tepangaken mungkin dak kedangon setunggal aju kula mawon nggih nuwun sewu. Kula pun penceng ngalayung selalu rindu. Saking Ladan Jati Masaran Sragen. Status Sugitasi Joko yuswa sekawan doso 9 tahun. Alhamdulillah. Joko tuwek gak masalah penting gak kenal slot Mas. Joko nom kenal slot gantung dano. Aku gak aku pilih ngombe ciu timbang slot. Nan nggih. Nglerek mangiwa menika mantan kula wonten ing taun 2006. Riyen kula sing goblok pekok ra didit tandi apa-apa. Mumpak mon pitontal kebung kula ditolak ning ra apa-apa saiki entuk bojo sing luwih alhamdulillah ketoke. Mijil saking Ladan ngipang kawantanon wonten diajeng Aton Kin Sawati. Ya. Nglerek mangiwa menika janjanipun kula dijodohne kalih niki Mas. Ning kula mboten purun. Niki nomor 3 kula nomor 1. Jilu kuwi lho ila wong Jawa mboten angsal dados kula mboten wani. Makane pun rasah bobojoane takon pek yang sinten mriku. Mijil saklatan mesti mau gunamu mau Karanggede. Boyolali. Salatiga. Wita, ausu. Lerek malih mangiwa mijil saking Ladan Mantingan Jawi Wetan. Janjane kalih Mas Bebek kula nggih jodohne kalih niki. Ning niki wetone Setu Paing, Setu Songo, Paing Songo ketemu 18 kula Selasa Kliwon 3 kalih 8 11 kalah weton. Makane kula mboten purun. Terus saniki nggih enten lakon kalah weton nggih crita kula kalih niku. Wonten diajeng Untari Jan Panase. Ingkang pungkasan biyayi mriki kula kinten sampun sami mangertos boten sah kula kathah anggen kula matur narek tak
omong ke iki mantanku yang ku mesti udah maidu Tata Ganesha. Sekawan vokalis selalu tebakan buat nusot sing kanthi kata-kata musik 99 kemar caos sekolah libur kang sepuh kali suasana kagem protamo sampun keparang rawu wilujeng lelagan kanthi martu madikan yang bali kata-kata musik 99 keparang angkat salam pam.
Kenging panuwun saking kadang-kadang musik 99 ugi al artis ingkang sampun ngatur salam pambuka